Sugeng Enjing sedherek ingkang kinasih, sugeng pepanggihan malih kalian renungan padinan GKJ Purwantara lan waosan Enjing menika kapetik saking Wulang Bebasan 9 ayat 1 ingkang mekaten suraosipun. Sopo kang ora duwe pengalaman, padha mreneo lan para wong kang duwe cupet ing budi didhawuhi mangkene. Mekaten sabdanipun Gusti, rahayu saben tiyang ingkang mirengaken lan ngestokaken sabdanipun Gusti wonten ing gesang padintenan. Haleluya. Amin. Bapak Ibu lan sedherek ingkang dipuntresnani dening Gusti, nalika pikantuk gaji wonten larinem ingkang tumuju dhateng kafe lan seneng-seneng kalian kanca-kancanipun. Ngantos nelasaken sepalih gajinipun. Pancen boros sanget. Piyambakipun boten mikir kabetahanipun ngantos sewulan ing ngajeng. Nalika dipuntangleti kalian rencangipun, piyambakipun ujar, "Tenang ae. Aku percaya lan ngimani yen Gusti Allah mesti paring berkah lan nyukupi kebutuhanku." Lajeng rencangipun paring wangsulan, "Percaya iku ya ora sembrono ngono. Mosok Gusti Allah diimani dipeksa nyukupi kebutuhanmu." Pitados dumateng Gusti menika sejatosipun boten ateges lajeng kita ngelampai gesang sak pikajeng kita giyambak lajeng nilar akal budi kita. Nyatanipun iman ingkang leres menika justru gesang kanthi panimbang ingkang mateng. Mendhet keputusan ingkang sae, pasrah lan pitados bilih Gusti nyekapi gesang kita. Mekaten ugi ingkang dipun serat wonten kitab Ulang Bebasan 9. Tiang ingkang wicaksana menika gesang ngagem sedaya piranti gesang peparingipun Gusti. Tegesipun menawi kita dipun paringi akal budi lan rasa pangrasa sedaya menika dipun agem kanthi seimbang nalika ngadepi momotan gesang. Kosok wangsulipun tiyang ingkang boten wicaksana boten ngagem akal budi lan rasa pangrasanipun. Tiyang menika mesti nglampahi kasangsaran. Umat kagunganipun Gusti kedah gesang wicaksana supados manggihaken kawilujengan lan ngraosaken katentreman. Gusti Allah paring piranti gesang arupi akal budi lan rasa pangrasa dhateng kita kagem menimbang sedaya tumindak ingkang kita lampahi. Kita pitados Gusti Allah paring akal budi lan rasa pangrasa supados gesang kita boten sembrono. Gesang ingkang kita lampahi menika sejatosipun wujuding peparing lan pangrimatipun Gusti Allah dhateng kita. Pitakenan kangge gesang sak menika punapa kita lampahi lan kita pilih menika sampun kita timbang lan kita galih kanthi saestu ngagem akal budi kita. Monggo kita ginakaken akal budi kita kanthi wicaksana kagem ngluhuraken pakaryanipun Gusti ing sak tengahing gesang kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Duh Gusti, kalau nyuwun berkah supados kalau sami saged gesang boten sembrono ananging gesang ingkang wicaksana ngagem akal budi ingkang sampun paduka paringaken dhateng kawula. Amin.